nggo ngobati kangene uga para pamirsa uga para pendemen budaya, heeh, para pendemen budaya lumantar live streaming uga sing ana lokasi, heeh. Sing bengi iki wis padha menunggu kelawan suarane lan tregele genduk Niken Salindri. Oh, ngono. Ah, ya, ngesake dawuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ulang tahun pernikahan emas, ya 50 tahun. Aku ya arep nyonto menjadi Pak Pardi so Ibu Parmi kok soalnya ulang tahun. Awake dhewe iki rabi wis pirang tahun, Ibu? Nganggo mic no. Nganggo mic. Awake ora pengen nyonto